pilih donya akhirat. Ya
selamat menempuh hidup baru buat mempelai berdua ya Mas Ade. Selamat tahun baru. Oh ya, selamat tahun baru. Iya. Ya. Moga-moga ndang meteng. Amin. Ndang duwe anak. Amin ya rabbal alamin. Amin. Nggih. Melampah, ayo enggak. Mugianto berkah Mugianto tansah
sedulur sangka tugu lirak liri mesa rombongan campur sari. Oh, kok seragamnya kayak campur sari kayak catering. Campur sari nggih. Guyang guyung saja arep mundut lagu Bapak Ibu kulawarga ingkang saking Tugu Mingkol Jatiroto mugi satata lenggah kanthi marga-margikaning panggalih sinambing laras pangipun campur sari Saka aduh wong Bang Sri Purwantoro Wonogiri Jawa Tengah Indonesia.
seneng bunga biang. Aku ya bunga. Pancene adem ya ta, terus suasanane iki lho aku sing suasanane penak. Daerah Gunung Wijel ndak seperti ini, ning kono panas. Panas. Kapan-kapan aku rabi rini wae nek ya. Lah buntute siji kan ora apa-apa lho, sunah kok ya. Berarti panutanmu ki Mas Eko. Panutanku Kanjeng Nabi kok. Lah Mas Eko yo ndek garwa lek ning kene ngakune jomblo ndak piye? Lha ki panutane bregul kita kok. Aja ngono ta. Iki ki bunga awake dhewe mergo sones kok Semarang. Ya ora nggur awake dhewe sak sirahe kok iki ngawur ya. Oh iya ya. Eko enggak ya Bang ya.
Nyenengke banget nggih. Matur sembah nuwun nggih Mas nggih. Makasih ya Mas. Ya mboten usah repot-repot lho. Lha kuwi mosok ora mbok kekne kok ora. Aku ora. Sabas ya Mas, sabas. Sabas Cuwing Bor. rene lho karo. Yo Mas iki. Ya wis ora apa-apa. Aku legowo ning kene kok. Ora apa-apa. Lah legowo yo dibagi kok. Oh iya telu pas ya. Ya oke ya. Allah. Gue sing ana anggrokane ben ya, Mas saya. Ora diaturke lanjut. Cah prongkol. Urip ana kota